Walah blonjo kok ya guru oleh iki tok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tas mulai, Bu. Iya, Pak. Gak oleh apa ae gitu. Alah ya guru oleh iki lho, Pak. Enak apa kono nawisan. Awanen. Lah iya lho sampean iki lho blonjo elek ninggal-ninggali kopi, gekne kopi apa piye? Blon direwangi nggo dhewe. Walah sepurane, Pak, ya ngerti dhewe lho. Engko lek aku budal kan oleh janganan. Ya wis lah ra apa-apa timbangane aku kok ora mbok jahakne. Kok ya malah kaliren aku. Iya, Pak, sepurane ya, Pak. Iya bojoku. Alah lek ngene disayang-sayang bojoku-bojoku. Ngono lek dolan aku ditinggal. Ra kon ditinggal piye? Gek ya lek ku dolan kapan? Wong aku nek omah iki lho sampean ya wis renek. Alah lah ndek iki kae ning Alas Purwo. Aku lho mbok tinggal. Lah iki ngene lho, Bu. Turut alas ki nenang nih pikiranku. Lah nyapa to, Pak? Nyapa? Ngene lah kok Nisa iki lho. Moro-moro nyenengi Jo TV. Kan yo malah nambah pikiran ben aku. Ngene lho, Bu. Sik yo. Aku ki kepikiran karo Nisa. Kok yo wis panas seram gitu. Ya bener sampean kawanan. Ngene. Nisa, ya kok moro-moro seneng nek jogi. Ku marakne pikiran ngene aku. Ya sing sabar to, Pak. Rene sakit je arek. Ya lek arek sing yo ora apa-apa, Pak. Yo tapi ki ngono lho, Bu. Jawaku ki Nisane tak kon golek sing padha lah kaya awake dhewe iki uripe iki kepenak. Lah kok nyenengi karo buruhku iki Jo TV. Wong cah kere ya. Ya lek wong seneng lho, Pak, arepe piye meneh to? Yo aku ki sebagai wong tuwek lek bocah seneng yo gak apa-apa to, Pak. Dadi wong tuwek ki aja egois ngono. Gak oleh, Pak. Lah sampean ki terus piye to, Bu? Kok ora ndukung karepku belas iki? Wong tak rasak-rasakne iki lho. Nisa yo ora padha karo Hanis. Dek sampean ki sebagai ibuke ki wae ngandani sing bener ki piye tah? Iya, Pak, aku paham karepe sampean ki piye. Lah Anis kae mari lulus kuliah yo langsung lunga. Lek Nisa yo ora oleh mbok kon ndi. Lah iya. Yo Nisa ki lulus kuliah. Masa ya arepe terus ucul teko omah ngono kelek dhewe kesepian piye. Masa ya ger wong loro tok. Jawaku ki Nisa lek tak omongi tak kon sing manut kaya Mbak Anis kae. Walah, lah iya lho, Pak. Anis dikon mulih ora mulih-mulih jane aku yo wis kangen lho. Lah iya karepku kan yo ngene to. Anis ki lek cara wis mulih dhisik ki sing tak kon rabi dhisik ki Anis. Mosok ya sing wis kebelet malah adike Nisa. Ya terus yo kuwi, Bu, sing marakne pikiran ngene. Oleh yo, Pak. Ngono kuwi rasa dipikir nemen-nemen, yo rasa ngilang-ngilang ngono moro-moro clong rono, ngilang. Kayak iya sapa sing ilang, trayo nenangne pikiran. Wong aku balik teko Purwo sampean yo ora nek omah. Kuwi jelas shopping-shopping ya mesti sampean. Kayak malah nek omah itu numpuki gombalan Mbok ya aku ki ya ditukokne opo ngono.
Lah aku sampean dolan aku ra mbojak ya aku terus dolan dhewe to karo Nisa tuku gombalan, tuku klambi. Saiki ngene, Bu. Intine lek Nisa karo Jotibi, aku ra setuju. Lah nyapa to, Pak? Ya aku pokoknya lek pamon Nisa seneng, aku yo panggan dukung. Ya ora apa-apa to, Pak. Ya karepmu piye to, Bu? Kok iso awakmu karo Nisa padha ae ya? Lek sampe Nisa karo Jotibi lek arep dingoni apa? Malah mbok, Pak, ya wis karepmu. Wes jenenge anak karo mboke padha ae ra kena diomongi. Beh, malah nambah-nambahi pikiran iki malah wis waya tenang barang. Kopi lagi langsung jadi pahit. Beh. Lah iya to. Apa kurang dadi RT? Rumangsaku apa-apa wis tak lakoni. Tugas teko desa ya wis tak jalani. Ngono, kaya kabare sik salah ku ya. Terus piye ya? Para warga ya wis tak datani. Bantuan saka desa ya wis tak dumne. Tapi ya urung kabeh, Tran. Jenenge proses. Sementara dulur-dulurku karo kancaku plektok sing tak dungi. Lah ngono kuwi lho. Kok ya sik enak sing ngomentari. Jare aku gak adil. Di mana letak kesalahanku? Aslinya ora gak kleru aku. Bantuan kuwi sing tak wehi wong terdekatku dhisik. Wedine engko lek klembrang. Padahal engko lek medhok kabeh. Ora tak bagekne rata. Saking napa? Wong-wong kuwi lho kesusu lek mengambil kesimpulan. Lek dihitung-hitung aku burung gini Pak Medi ki wis 5 tahunan lho. Ya semenjak ditinggal sama Bapak UKE. Ya lumayan suwi berarti. Kayak aku bola balik rono. Terus ya bisa cedek karo Nisa kuwi ta. Marahi yo digowa gawe ini kopi gitu. Dan pada akhirnya aku duwe rasa ning Nisa. Tapi ya pirang-pirang tahun iki ya gurisane mendem rasa tok. Ora wani ngungkapne. Ya krana kuwi mau wis. Aku ki wonge sadar diri. Ya secara Nisa kuwi kan anake bosku. Apa ya mungkin aku iso bareng karo dhek. Tapi semenjak Pak Medi ngomong lek Nisa ki seneng karo aku berasa oleh lampu ijo. Wis seneng-seneng oleh omongan ngono kuwi. Oh alah. Tapi koyoke Pak Medi ki ra setuju lek Nisa karo aku. Dalam sekejap lampuku langsung berubah jadi oranye. Bertanda hati-hati. Lah nyatane aku pengen ngedoi Nisa. Lah iki tak terus nih lampuku sudah diabang nih. Tapi ya sing tak bingung iki sing gak disetujoni iki perkara apa? Ya kuwi sing aku go genah iki. Lek kon jujur saka ati, aku wabot lek kon ngadui. Padha kaya aku mengkhianati atiku dhewe lek ngono kuwi carane. Apa sesuk tak genahne ae ya? Apa alasane Pak Medi ora nyetujoni aku karo Nisa?
Oh, ngene sesuk tak temonane wong iki. Tak genahne ben genah. Engko lek misalkan Pak Meding kei syarat ning aku, iki bakal tak lakoni ae wis. Ya bakal tak lakoni. Sing penting aku iso karo Nisa. Sapa ngerti lek Nisa ki bener-bener dadi jodohku. Kan lek ngono aku beda iso rapi. Amin ya Allah. Saiki ngopi sik. Mari ki gek budal megahe. Mbok piye-piye yo, aku kudu tetep ngayahi kewajibanku. Penting ngopi. Budaya kan ngopi. Bapak ki jane ora sayang to ning aku. Kok iso gak setuju lho nek aku karo Mas Tibi. Padahal kan aku ya pengen koyo arek-arek ngono kae. Nyapa toh? Derajat iku kok didadekne masalah. Padahal bondo kan ya kena to digoleki. Sedangkan golek wong sing tulus karo bertanggung jawab iku lho, angel. Terus piye aku sesuk iki? Nek sampai gak disetujui karo Mas Tibi. Nyapa to bapak ki seegois iku? Ora mikirne perasaane anake. Kira-kira ibu wis ngerti porong ya masalah iki. Menawa ibu beda karo bapak dan iso nemu dalan keluare. Ngene iki rasane omah kok suwep ya. Dewean. Nek ditinggal mesin megawe ora enek sing dijak kesah. Jan, ingai ya Uncle Jinan. Ngene iki misale ibuku sik isik penak paling no ya. Bisa tak jak omong-omongan. Malah kangen tau karo ibuku. Rasane nelongso ngene iki. Ditinggal kecilik. Rasane kasih sayang ibu terus sedih lu. Tapi piye neh? Takdir ngene. Ki bapak barang ki yo malah lunga pisan. Merantau saya nak 5 tahun dah mulai. Udah tahu ngekei kabar. Kira-kira piye keadaan saiki ya? Muga ae Bapak sehat-sehat ning kono. Udah mulai. Bisa ra ketemu Bapak. Wangun rasane. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gua pinarah, Mak. Wonten apa, Mak? Pripun to, Pak Legimen ki? Deprene lho, coba. Penak madhep mriki, Mak.
Nggih. Apa wong iki? Kowe nak madhep ngriki mak kalih nyawang niku. Leprak iki penakan nyawang aku to. Ah, mboten. Pun to, Pak. Madhep ngriki mawon mak penak. Oh, ribet mentok. Pripun, Mak? Wonten apa kok injing-injing mriki? Ngeten lho, Pak. Kula ajenge lapor. Laporan apa, Mak? Ngeten lho, Pak. Jantung kula niki lho, mboten aman. Hah? Kados pundi, Mak? Jantunge napa dicolong maling? Kok dicolong maling to, Pak? Aku ki ndek ingi iki lho. Ditabrak arek, Ditabrak kalih napa, Mak? ditabrak kalih uduk lho, Pak. Lha niki to, jantung kula letas sik deg-deg. Astagfirullah. Laporan capopo iki? Kula mboten paham ya, Mak. Coba jenengan ceritakan kronologine pripun. Ngeten lho, Pak. Dek wingi kula kan belanja. Nah, konsol belanja niku dugi mergi niku lho, Pak. Lah kok kula meh ditabrak to, Pak. Kalih uduk. Larene niku malah melayu gak gelem tanggung jawab. Berarti dereng ketabrak, Mak. Nggih, sampun, Pak. Tapi ketinggalane mboten napa-napa, Mak. Nggih, kula kan menghindar, Pak. Hah? Dereng ketabrak? Nggih, dereng. Kok ora sekalian ae ketabrak? Gur koyok ngono dilaporne. Lebay. Pak. Pak. Kok malah nglamun to sampean ki? Aduh, awu, Mak ngapunten nggih. Duh, enten apa, Pak? Panggilan Allah, Mak. Iya toh. Kok ditinggal aku malan? Terus piye iki? Tak balik ae lah. Ki koyo enak dirujak. Tapi koyo kena dipangan ya. Ibu, Dalam piye nduk anak apa? Kok koyo iso wedi ngono? bisa pengen cerita, Bu. Oh, alah cerita apa nduk kene kene. Bisa bingung, Bu. Wah, jelas iki perkara omongane bapak iki. Ibu mboten setuju kan kali Bapak? Setuju apa to, Nduk? Apa masalah sampean karo Jotibi kuwi? Nggih niku, Bu. Kula kepikiran. Menurut Ibu, pripun? Ngene lho, Nduk, lek terus sampean seneng, ibu piye dukung-dukung ae. Selama kuwi ning dalan sing bener. Berarti Ibu setuju lek kula kalian Mas Tibi. Iya, Nduk, ibu setuju ae. Selama kuwi gawe sampean seneng. Alhamdulillah. Tapi ibu gak seneng lek sampean pacaran. Mergo pacaran ibu gak apik. Nggih, Bu, mboten napa-napa. Alhamdulillah sing penting jenengan setuju. Tapi ngene lho, Nduk, sampean ki duwe Mbak. Mbake sampean anis kae ben rabi dhisik, sampean gak oleh rabi dhisiki. Tapi kan Mbak Anis tasik kisah to, Bu. Lah iya makane ngenteni mbake sampean mulai dhisik, mbake sampean ben rabi dhisik, terus sampean rabi. Nggih pun mboten napa-napa pun, Bu. Isa ngeten mawon pun seneng kok. Iya, Nduk. Nggih pun matur suwun, Ibu. Nggih. Jane piye to ya? Kok malih suwepi? Ora tau nek pasien. Apa ora jodoh ya kira-kira? Kok malih suwepi iki? Sebelumnya iki rame. Apa ora jodoh? Padahal loh, lek ku belajar ilmu kuwi tenanan. Mosok ora mah. Tahu kongkon nyarang udan. Tapi malah udan itu sih.
campur angin pisan. Tapi ternyata akoni kuwi salahku. Aku wis ngapusi wonge. Aku nyanggupi apa sing dikongkon wonge. Nek aku belajar kurang piye. Padahal aku asline ora iso lek kon nyarang dan. Lah kon iso piye? Pas pembelajaran kuwi lho aku ora budal. Gara-gara banku bocor. Liyane kuwi kan aku iso. Wong nyatane aku nggambuhi jaranan yo iso. Tapi saiki kok ya sepi. Jarang enek job. Apa ben laris neh? Aku tak topo yo. Piye? Tak jajale lah. Gara-gara makin rene wetengku senep iki mau. Aduh. Kok senep meneh? Aku takok wong kono mau omahe Pak RT ki daerah kene iki. Apa kae ya? Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Lho, sinten nggih? Kula Fitri, Pak. Napa terus niki nggihane Pak RT? Oh nggih leres, Mbak. Pripun? Wonten sing saged dibantu? Nggih, Pak. Kula niki ajenge nawarake jamu. Oh nggih, monggo Mbak pinarak. Pripun Mbak? Jamu napa to, Mbak? Sejenis jamu herbal, Pak. Sejenis pelangsing. Pelangsing. Wah, ya tepak iki. Wong kene lemu-lemu Sekedap, Pak. Niki aturan pakainya 3 kali sehari 1 botol. Lek misale diombe sepisan piye, Mbak? Wah jangan, Pak. Bahaya, mengko overdosis. Lek diombe sak botol Walah, malah tambah bahaya, Pak. Mengke sampean keseloloten. Wah, bahaya no, Mbak ya. Lah nggih, no, Pak. Oke, paham, Mbak. Iki sak botol regane piro, Mbak? Sak botol niki 50.000. 50.000. Wah, cocok iki. Lek ngono aku tuku loro, Mbak. Nggih, Pak, 100.000. Ora didiskon to, Mbak? Walah, kaya ditawa to, Pak. Sing 5.000 kena ge ngopi kok Nggih pun lek ngoten, hitung-hitung pelaris. Wis ana 5.000, Mbak. Oh, nggih, riyen Pak nggih. Monggo. Nggih, terima kasih. Nggih pun lek ngoten, Pak, kula langsung mawon. Oh, nggih, Mbak. Monggo. Monggo, Pak. Nggih. Wah, jam piro iki ya? Jajal dadi iki tak tilpune lah. Wah, kena ditawakne Jati iki sak botol 100.000. Pemasukan. Aku tak topo ae sik iki. Lek gak ngono panggah sepi ae. Salam.
aku ki sakjane opo wis keterlaluan to nek anakku. Tapi aku ki wedi lek anakku salah pilih. Krana rabi iki ora gur sedina rong dina. Ibarat bahasane ki ngene. Ana widodari cacahe selawe. Wong rabi iki legi selawase. Sing ndi ya? Rumah aku kabeh iki anyar-anyar tau. Oke. Beda dhewe. Tete iki ya sik anyar lho. Oh ya kuwi sing omongne wong-wong di ini. Sing ndi to? Apa gur kuwi tok? Oh iya terus ngomongnya telu. Oh lah iki wong sing arep budal nih. Tapi rumah aku pas angin banter. Petek laut barang. Ya muga-muga mergo petek laut iki mau hasil laut iki melimpah. Oh, oke. Ben kabeh iki padha sejahtera. Aku ngene iki yo melok seneng. Dadine iki masyarakat nelayan ki seneng, aku selaku bos iki yo seneng. Yo ngene iki. Usaha iki ngene iki ra usah neko-neko. Amin amin. Amin amin. Oke. Nawa itu. Kelak dengan waktu tulisannya nawa itu. Nah, dengan panurut ya kae. Budal, Wong. Oke, Bos. Hati-hati. Korek papa nanti ya. Jajal tak gerakne ruangane papa. Iki lah gak dikorek, gak iso murup iki engko. Wah, lah ini kembang apinya sudah nyala. Kayak harum baunya. Tak tuker lah. Bi, aku rene iki mau arep nawani jamu awakmu sing kasete Justice. Koyo sampe kan biasa ae to. Jamu apa tuh ki? Jamu pelangsing. Kok enek to sampean iki? Ki ngono ki regane piro? Cukup 100.000. Oh, kok iso larang men cuwili kok ngono iki. Kualitas nggo rego Bi, aja salah lho ya. Emangnya ngono kuwi sampean wis jajal ngombe? Ya jelas wis to. Bakule urung jajal, ya lucu no. Lah iya, lek nyoto-nyoto kuwi lho wis tau jajal. Lah sampean kok panggah lemu? Lah wong kuwi jenenge obat pelangsing. Oh iya, Ding. Aku urung tau jajal ya. Lah, wis mulai rewel tenan to. Jenenge wong usaha lho, Bi, menawane payu. Ya ora masalah payune. Kalau emang nganu kuwi cara ngombene piye? Gampang, Bi. Gek piye to iki? Wong nawani kok iso dientekne lah. Lah ngelak lho, Bi. Piye terusan? Ya gak masalah ngelak. Lah kan mbok tawakne ning aku to. Lah ngono ki terus piye? Gek gak ada tunggale kan? Waduh. Jare bakulemu kon ngombe sedina ping 3 Gek ya gori kita. Dina ping 3. Heeh. Iki tenanan, gak overdosis iki. Aduh. Lah nyapa? Aduh, Bi. Aku kok mumet yo, Bi. Nyapa? Lah sampean ndra tuwawur. Beh, engko overdosis. Piye iki?
Nyapa? Waduh, overdosis tenan wong iki. Bahaya. Iki mau kira-kira wis pirang jam ya lek ku topo. Kayak wis sore iki. Tapi kok urung oleh wangsit blas ya. Jan ra nek tanda-tandane blas. Apa anak sing kurang sarate? Oh, lah iki apa? Lah karang dupone mati. Makane ora tembus. Mbok nganti dobol ya ora nek asile ngene iki. Tak sumeteneh menawa diteri wangsite. Dupone mati. Iki engko kurir pengantar wangsite ora iso teko. Woi. Woi. Apa iki? Woi. Sopo sing wani-wani ganti dupaku karo kembang api iki? Awas sapa sing wani ganti ki awas ya aku roh. Jane sapa sing wani ganti dupa aku iki mau? Awas ya, aku sampai harus sapa sing ganti dupaku iki mau.